lestari budaya.
Hop. Yo. Yeah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Wah, jan koyo ndak ngira pada malam hari ini. Nggih, terima kasih hadirnya pada kesempatan malam hari ini. Yang terhormat pada Bapak pimpinan kami, Bapak Kayesno, yang terhormat kepada semua tamu undangan yang telah hadir pada kesempatan malam hari ini ya. Ini alhamdulillah ada sesepuh-sesepuh dari 7 grup jaranan di Bakerwojo. Alhamdulillah saya hadir pada kesempatan malam hari ini. Menika tasih sesarengan kalian kulo Eko Kodok biasa ngatur mawon nggih. Sesarengan kalian Turonggo Jati Sari Budoyo. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini dipun selameti, istilahipun deg-degan kebiakan ngoten mawon istilahnya. Anu Pak Hamid, asline ndak iso ngomong, tapi kula niki dibentelne kan ngomong ngoten. Terus sing tak omong niki napa ngoten kula nggih bingung. Pokoknya intinipun alhamdulillah sulur menika sampun gadah jaranan. Berkat dukungan panjenengan sedaya terwujudlah berdirinya suatu organisasi Jaranan Jati Sari Budoyo ngoten. Nggih, terima kasih yang mendukung atas pagelaran pada malam hari ini, didukung sepenuhnya oleh audio Idola dan lighting. Iki tak dulure dhewe. Pokoknya murah. Lek pesen liwat aku malah luwih murah. Ya, terima kasih Mas Gigi dan kawan-kawan. Dan terima kasih kami ucapkan kepada teman-teman YouTuber yang pada malam hari ini sudah hadir dan memberikan live streamingnya ataupun merekod pada kegiatan pada malam hari ini. Terima kasih Mas Coffee NEC biasanya live. Mengke sinten-sinten sing live napa sinten-sinten sing hadir saged dipun serat kula waos tunggal bokos tunggal mengaten. Nggih, matur suwun alhamdulillah dengan hadirnya Jati Sari Budoyo malam hari ini khususnya bakul-bakul memberikan suatu rezeki yang tersendiri. Berarti Jati Sari Budoyo malam hari ini membawa berkah buat bakul-bakul semuanya. Jadi Jati Sari iki yo apa kuwi istilahnya yang barokai ngono. Sing biasane ning omah turu iso cethuk dulure. Mbak, aku baturan ngomong to, Mbak. Sik, tak njaluk sak lagu. Nggih, jenengan. Nggih. Aku bingung. Lek dhewe bingung. Bingung. Tepangaken naminipun sinten? Nami kula Mbak Reni. Mbak Reni. Oh, sik bangga berarti. Nomor WA-ne sik bangga, Mbak. Bangga. Alhamdulillah urung duwe. Nomere. Nggih, kula dereng gadah. Nggih. Menika sambil menunggu teman-teman kita ataupun joki-joki kita mempersiapkan diri, monggo. Satu gending nggih Mas, ataupun satu lagu. Terus pundi? Bene. Nggih. Terus pundi? Angenteni. Oh, nggih, monggo. Langgam angenteni. Niki dibawanipun nggih. Monggo, kleresan nggih. Bawani Pangkurinoso. Rinoso saya rasa pripun kadung B kok mati? Kero sarasaning ati
Suaramu kok penak temen ta, Nok? Nggih, Rama. Ngono ki panganane apa bendina? Panganane sego. Wo, Nggih. tak kira lek enek Iki mah kadal. yo enek demen-demen cecak. rencang-rencang sedaten mesti mbaturi aku ning Nggih. ndi. Aku ki yo ora ngira, Nok. Iki kaya bengi iki kaya ngene iki ndak ngira yo kan. Nggih. Wong Ruwame Lah nggih. nggih, nggih matur nuwun. Nggih. Nggih, monggo kalajengaken nggih. Sumandi sisemu Saya tak turu ya, Nok. Nggih. Oh, enak karo liar-liar nang heeh. Ratrini noso rino yen wis rino engkel ratri kang ketulu hambung sliramu tan liyo ada tresnani lahir alusan nggih. Aku ngenteni tekamu saya janji mantan sasumiman jroning kalbu aku semua Lah, kowe kok demen ana?
Lha mending gurak. Iki kok Asline gurak sampean iki. Boten, boten. Peh iki mau ya semangate jan jos Nggih, mah aku luar seneng. biasa. Heeh. Yo, nah ya. Nggih. Klideng klideng kanggo Pripun to Rama? Tes. Lah wis. Amen kepijet. Lah nggih, aja amen dipijet-pijet no. Mboten. Lek lerene suwi mati dhewe. Nggih. Nggih. Monggo sapunika nggih. Kita simak terlebih dahulu tes. Oh iki Panggaban. Tes, iki Panggaban. Saatnya monggo kita simak terlebih dahulu goro-goronya dari Jati Sari Budaya. Ngoten. Nggih, semoga.
purane purwaning kondo kunjuk karsaning Gusti Kang Maha Kawasa kula memuji dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa nebihaken lampahing setan duh Gusti kawula sagota paring ana berkah kang kalangkung kagem putra wayah ingsun nggenipun gelar kabudayan kang adiluhung Purwamadya ing pagelaran paring ana rahayu raharja kalisa ing sambe kala biar padang wetan abang semerat pratandha rembulan andadari amadangi jagat gumelar pinarung swaraning prajangga sinden sesendonan pratandha amurwani jroning pagelaran Jatisari Budaya ing kono ta wis ketingal sang Yai Bujangga minggah sasana pagelaran ngadampar kencana obong dupa ana tekaji pancandriya nyanyuwun marang wahyuning budaya yen Cinandra kadya tugu Sinakarta kuku sing dupa angambar gandanya arum ngebaki jroning pagelaran obong dupa sawiji suga kawruh marang Gusti Kang Maha Kawasa suga kawruh kapindho marang panguwasaning kiblat papat bumi geni banyu angin ing kono ta Sang Hyai Bujangga ngeningke cipta rasa-rasa sejati kang lunggal jiwa nunggal raga ana papat cacahe amarah amanah supialan mutmainah tumiba ing bebasan jalma manusa tipake padha lonjong ning atine ora bisa gumolong sun tak suwun tunggal guru aja ganggu tunggal kanca aja budha wong sepuh tunggal kawruh kala sirna sumingkir marang asalmu dhewe ana kala sangka witan asalmu sangka lemah bali omang etan dadi lemah ana kala sangka kidul asalmu sangka geni bali omang idul dadi geni ana kala sangka kulon asalmu sangka banyu bali omang ulun dadi banyu ana kala sangka lor asalmu sangka angin tinulak omang ulung alor dadi angin kala abang padha nyimpang kala meneng padha ireng padha meneng kala putih padha nisih Jim setan periprayangan ilu-ilu panas pati gendruwo dedean sing durga sing kasira sumingga denadro biar padang keterawangan yo hey ho yo hop biar padang jagat raino sapa to iki sapa to ana pawujudan kaya ngene mangga yo hop hey yo hey hop Hadirin sekalian, mari kita simak penampilan dari Jatisari Budaya. Yo. Doma karya luhuring budaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya Nusantara.
Selamat malam pada Bapak Ibu sekalian yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Selamat berjumpa kembali dengan kesenian jaranan Turonggo Jati Sari Budoyo ya, yang beralamatkan di Dukuh Sulur, Dusun Bandengan, Desa Mulyasari, Kecamatan Pagerwojo, Tulungagung. Sebelum kita saksikan tari-tari ataupun atraksi-atraksi dari joki-joki dari Jati Sari Budoyo, mari kita perkenalkan terlebih dahulu. Ada 4 pujangga ataupun sesepuh-sesepuh yang pada kesempatan malam hari ini mendukung atas tersegaranya pada malam hari ini. Yo, kita panggil 4 pujangganya Tri Jati Sari Budoyo. Yang pertama ada Bopo Marni Suherno, mari. Inilah Bopo Marni Suherno. Dan di belakangnya ada Bopo Tariat Wicaksono. Kami persilakan. Dan di belakangnya disusul Bopo Wari Wicaksono, monggo. Dan di belakangnya ada Bopo Mahfud Subianto, monggo. Yeah. Inilah dia 4 pujangga atau 4 sesepuh-sesepuhnya Jati Sari Budoyo. Dan berikut ini kita panggil seniman-seniwati ataupun sinden-sindennya ataupun artis-artisnya Jati Sari Budoyo yang pada malam hari ini berkenan hadir pada kesempatan malam hari ini. Yang pertama ada Mbak Fitri Jati Sari Budoyo. Yo yo yo. Yo. Dan disusul berikutnya ada Mbak Vita Jati Sari Budoyo. Dan berikut ini kita panggil seniwati kita dari ibu kota Tulungagung. Inilah dia Mbak Reninya Jati Sari Budoyo. Alhamdulillah Jati Sari Budoyo pada malam hari ini kedatangan bintang tamu. Orang liya ya kancane dhewe. Bene. Yo. Dan disusul berikut ini kita tampilkan ya Tunas Sri Kandi, Tunas Sri Kandinya dari Jati Sari Budoyo. Berikut ini kita panggil Sri Kandi dari Jati Sari Budoyo. Yo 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 yo, hey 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 hey. Yo yo yo, ha, hey, ho, ho, ho. Inilah Sri Kandi dari Jati Sari Budoyo. Dan di belakangnya masih ada Panji Putra. Panji Putra dari Jati Sari Budoyo. Yo, kita panggil bersama Panji Putra Jati Sari Budoyo. Tulungagung, ha, yo, ha, hey, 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 yo, yo. Nggih, rame. Kata no ayu masa dipacai. Latihan itu biasa ya. Dan berikut ini
kita panggil yang punya Jatisari Group ya, ataupun manajernya Jatisari. Yo, kita panggil bersama-sama. Inilah dia, Bapak Muhammad Sutadi SPD selaku manajer Jatisari Group. Yo. Inilah dia Bapak Sutadi selaku punya Jatisari Group. Ya. Dan tidak kalah pentingnya, berikut ini mari kita saksikan bersama-sama, yaitu Bapak bocah-bocah ataupun yang momong bocah-bocah yang punya Jatisari Budaya. Inilah dia pimpinan kami, Bapak Kayesno selaku pimpinan Jatisari Budaya. Yo, Bapak Kayesno. Oke, inilah sosok Bapak Kayesno ya, selaku perintis ataupun pejuang seniman, perintis budaya di Desa Mulyasari, khususnya di Dukuh Sulur. Dengan adanya Bapak Kayesno terwujudlah suatu kesenian jaranan Jatisari Budaya. Dan berikut ini mari kita saksikan bersama-sama Mares Jatisari Budaya. Yo! Minangka atur pambuka jaranan kreasi Jatisari Budaya. Naja angaluri budaya ati luhur Jatisari Budaya asli wong agung ingkang dipimpin dening Bapak Kayesno. Jatisari Budaya tetap lestari. Jatisari Budaya asli wong agung ingkang dipimpin dening Bapak Kayesno. Mijil saking desa Mulyasari Pagerwaja mugi dadi panghiburing ati Jatisari Budaya tetap lestari. Jatisari Budaya asli tulung agung ingkang dipimpin
Cicil saking desa Wonosari Pager Woco Mugi dadi panghiburing ati Jatisari budaya tetep lestari. Sip. Oke, Bapak Ibu sekalian, demikian tadi perkenalan dari Jatisari Budaya. Berikut ini kita tampilkan atraksi-atraksi dari joki-joki Jatisari Budaya. Oh, ya. Ya, ya. Hop, ha, ha, ya, hop, what, hai, hai, Hati-hati loh, Ge. hey, ya, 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 ya. Jatisari Budaya. Prayitna dening ati-ati oleh nopang endamu semplak dadamu sapa to iki ana pawujudan kaya ngene sapa to iki oh ai Rian yo oh what? Yo, sapa to iki? Sapa to iki? Ana pawujudan ngene, sapa iki? Ati. What? Yo, hai. Yo. Ya, ya. Yo, yo, yo. Kok kudu geblak kayak tadi? Yo, yo. Sapa iki? Sapa iki? Tunjukkan pesanamu Anda. Yo, what? Jalan-jalan lo, Ge. Yo, yo. Ya, ya. Yo, what? Yo. Jatisari Budaya sapa iki? Bika. Sulur Rasri. Yo, what? Oh, iya. Yo, yo. Hey, hey.
Ya. Oh. Ya. Tika. Alah. Jatisari budaya. Yo. Awas. Prayitno dening ati-ati nger. Oleh nopang ndak masuk lah. Adamu kowe. Was. Hop. Wah. Hati-hati nger. Oh. Yo. Hop. Was. Yo. Ai. Ya. Bene. Saduken rapopo. Jotosen rapopo. Jatisari iki. Pak Kayesno. Yo. Hop. Yo. Yo. What? Yo. Hop. Oi. Yo. Yo. Ya. Sadeli. Culur asli iki. Yo, iki keluargane Mbah Lurah dhewe. Yo, awas. Hop. Hoi. Yo. Ngono. J. A. Oh. Ya, was. Hop. Yo. Ya, bantingan bene. Bene. Yo. Satu buah tembang campur sari dari Jatisari Nada. Mbak Fitri. Nangis sajroning atiku. Kau seliramu. Yo. Apa seliramu rasa aku kudu sambat karo sapa asuwun lino nangis muga-muga Gusti ngejabahi sekapan anggonmu bali bisa kaya doe nguni. Taun nono ponono kaengani nerutu tresno kelonong kebabasane mong katon sliramu wae ojo lali kawanku Campur sari Jatisari Nada. Pimpinanipun Bapak Kayesno. Jatisari budaya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra rasa
Oke, hadirin sekalian nih hadirin pada kesempatan malam hari ini. Demikian tadi satu buah tembang dari Jati Sari Nada, campur sarinya Jati Sari Nada. Yuk, mari kita saksikan bersama-sama. Inilah dia joki-joki dari Sri Kandinya Jati Sari Budoyo, ataupun tunas Sri Kandi Putri dari Jati Sari Budoyo. Yuk, mari kita saksikan bersama-sama Sri Kandi dari Jati Sari Budoyo. Yuk. Jaranane Jati Sari Budoyo iku nyoto jaranane, jaranan kreasi dangdut uga campur sari, ora nguci wani agawe sengsem ati. Jati Sari Budoyo iku nyoto jaranane, jaranan kreasi dangdut uga campur sari, ora nguci wani agawe sengsem ati. Jati Sari Budoyo iku nyoto jaranane, jaranan kreasi dangdut uga campur sari, ora jiwani agawe sengsem ati. Jati Sari Budoyo. Ya.
Tak
Seliramu tansah tak pikir
Gubuk asmara. Iya iya iya. Iya iya iya. Jatisari Budaya. Yen liwat aku kelingan gubuk bae biyen tanggung ing cekak nabak tulisan warna abjad tandha isih prawan jenenge gubuk asmara yen ae takku adus tresno tanah pembentang tanah penguasa terabadi ketaman asmara aku karing pegawati nganti besok ketemu kosa aku kae kebacrita wayang nganti kakak rino catetan sajroning ati ketetan luntur saya berarti aku kowe dadi karawa mergolanen ning gubuk asmara Jatisari Budaya masih kelas iya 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 liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak ngelarang ning cekak kakak tulisan warna abang tandha isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andem tresno atala pembentang tanpa kuasa terabadi ketaman asmara gubuk kain Panawati nganti besok aku kosa aku buka kacito wayang nganti kakak rino katetan sajroning ati ada tanah luntur saya berarti aku kowe dadi garwa tanggolan ning gubuk asmara jas
Nggih. Mongkatan kalau wau kiprah saking Panji Tunas Sri